balapan. Mbok, sarep sing teko, Mbok. Aku pengenane nggile Simbok. Lah Simbok jebule nang ndi? Mosok digawa mandor-mandor antek londo. Mbok, sarep sing teko, Mbok. Wah, lagi Simbok ana ndi? Lawang tak dodok ngarep kacingan. Guri mengo berarti Simbok melayu liwat guri, Mbok. Saya tak golek lho. Lagi beras kendil korat karet iki adang ditinggal gelakang. Mosok digondol wong. Ora ngarah Simbok mesti wedi karo londo. Londone kaya Pak Wahab barengan. Mbok. Tak gelai Mbok peno. Sarip tetep budal. Walah, lah jebul Simbok digawa priya. Lah isor gedang kuwi. Duduk gedang kok, pune gedang kok.
sosiran ning lamrono nekene wae ba aja godho sampe tresnane yen nyoto tresno jaluk apa ya bareng bareng kandhane wong tuwa macet pikir kali kene kebenaran tidak mengayo obai tak ingat tak jarake eman orang sejati sapa aku dik wis kadung kelep inguk yo piye kelep